Gak apa-apa. Yang seger Di rumah Mbah Bet. Nah, ini yang segar nih. Segar ini. Oh, loro ndang krangan dhuwur dhewe. Ya. Nah, tapi ini betah loh Pak Nak. Neng kene nunggu arek lungguh heng. Saesu-esu kupat. Lungguh. Silpi. Mbak Ida boten tuwa to, Mas? Mboten. Jago Jakarta lah. Nggih. Sama Rayun. Ya, Adik-adik. Hai. Tangannya. Iki apa ikinya? Panas siram ya. Nyandang boten Jawa ya iki. Iya kayak Padang. Mbak Tata bae. Makasih.